Malam hari ini ada bintang tamu nih. Sinten Pak Igit? Anak wedok nduk Lintang Kairo saka Kediri. Nggih. Biyen cuwilik jauh biyen. Nggih, saiki serondok. Serondok ketok bocah. Nggih. Disepati jauh. Diaturi mriki to Pak Igit? Neng nong nong. Kene nduk. Kene nduk. Panas melaku orang gowo payung Sandale malam nduk Lintang. Inji sugeng dalu, selamat malam Bu Limbu, Bu Cange, Pak Igit. Nggih. Sakniki kelas pira, Nduk? Sakmenika kula kelas 2 SMA. Kelas loro SMA. Nggih, kelas 2. Budal saka ngomah Kediri jam pira niki wau? Jam 12. ketoke jame mati ketara lu suwi ngono. Iya. Lah wadah lho Mas. Lah nggih tebene jam 12 Pak Igit. Iya. Aku agak iki Namanya juga manusia, banyak lupa. Enggak apa-apa, saya juga manusia. Mosok ta? Oh, jarene bapake barengan lho, bapak-bapak jujur lho ngono kuwi Mas. Berarti paningalane tesih bener. Apik barongane karo kowe sampeyan. Nggih. Lah malah. Sopan ning daleme Mas Agus, Nduk. Nggih, nuwun Netake sewu Putra. wau dereng salim Pak Igit. Oh iya, aduh. Ki pas corona iki disusulke bapake tekan Jakarta bareng lumayan. Lah, Cilik jemono. Lah kena corona disusulke mriko. Taman Taman mini. Mini. Sih rok-rokan ngono kae. Di salim Pak Igit wis mbek Mbah Kong kok urung. Mbah Kong, wong yo eyang lho. Aku mbiyen iyang lho, aku mbiyen yo ganteng kok, Nduk. Lah, Kak ya diusuk-usuk bareng Lah lho. kok anggere manut tak dadi dhuwit lho. Maksudnya ki mengucapkan yang terbaik. Nggih, sugeng dalu eyang. Eyang Nggih. jolang. Mbahmu wedok yo mbiyen ayu ngene iki. Biyen saiki. Lah sakniki. Umur 90 yo wis bengkong ngono. Tak tasik ngano. Isih ganggas. Alhamdulillah. Jano. Ki awakmu mau bagaimana menurut kamu ketika lewat Galdowo tadi Wah, saya? luar biasa. Jan aku mau turu sampai ngene-ngene loh, Mas. Padha ndasku yang ngene-ngene. Alhamdulillah yang rawuh pada malam hari ini sangat banyak sekali sampai dari ujung sana, Mas. Sampai pas- Buntu embang ya, Mas ya. Pol, Luar tamu, biasa bakul tamu. ngantek teko pasar Galdowo kono. Ki mengucapkan doa apa? Iya, buat Rondok adik. rene. Nah, digandeng bae ben tenang. Alah, ngene iki aku kaya ngeterni Mbah Kong sontek ngene iki to. Ora apa-apa nek dirimu digandeng Mbah Kong anak awakmu tenang. Ngucapke napa Nduk Lintang dateng Dik Isam? Nggih, kagem Adik Izam. Adik Izam sudah tidur niki. Derek. Belum. Yang mana Adik Izam? Nika. Oh, itu. Halo, Adik. Sakit apa enggak, Dek? Enggak. Sudah sembuh berarti. Sudah. Sudah. Alhamdulillah. Semoga habis disunat. Iya. Semoga menjadi anak yang baik ya, Dek. Soleh. Soleh dan tercapai cita-citanya ya, Dek ya. Amin. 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 Berbakti kepada orang tua tentunya ya, Mas. Ya. Berguna Pinter. nusa bangsa. Iya. Gandeng bae gen tenang. Ki ngapa tuh gak seneng gandeng-gandeng ki? Mbah iki nek karo putu wedok iki ora patek tega ninggal. Wah, ngono. Ya. Pancen julang niku bulet kedhiyen. Lah nggih to, wong ya mau dicelne, digandengne, dicelne. Piyayi kene nganu Nduk Lintang nek karo Majola wis apal mergo jaman rekosone mbiyen sadurunge dadi nun sewu komedian pelawak. Sobomu ning kene dodol apa Jo? Mbien kulaan apa Jo? Dodol apa, Mas? Aku karo Mbah Mudok iku ya dodol klithikan ning pasar Galdowo. Ya Allah. Iya. Adae taplak goncekke sepeda.
Iku wis do seneng nduk saiki pasar Galdawa dadi omah tingkat-tingkat. Dadi apik-apik. Alhamdulillah. Biyen iki pasare ya cuwendik, gendenge cuwendik ngono ku nduk. Oh, iya, Kulaan menang gedang, iya. kulaan apa-apa kok kene biyen. Gedang waloh lombok lah ora ana sing Kancamu sing sekelingan ya ono, Cek. terus sekali. Sopo? Friend is the best makne legrek niku. Wis ora ana lali-lali. Kuwi kancamu zaman biyen. Zaman biyen piyai. Makne legrek. Mak to legrek iki Mak to wah legrek. Alhamdulillah. Wong kuno tenan iki. Daleme Tegal Dawa mriki. Tegal Dawa nduk daleme. Daleme iku juwer nduk undang-undange nek ora karo gelimbungan ora. Ya Allah, Mas. Saking gedene daleme. Pedalaman ya, Mas ya. Iya. Nembang nduk lintang nduk lintang. Nggih, niki Request terbanyak wis podang kuning. podang kuning. Kanca-kanca CFC. Oh, Sakrane nggih. Ngrat Fans Club Pak Kasmani sak rombongan podang kuning. Uga disimak juragane Koperasi Pangestu Bapak Haji Purwoko. Bapak Haji Perwoko. Nyuwun podang kuning Nyidam Sari. Oh, nggih siap. Niki ningali saking live streaming napa di sini? Oh, Live. Nek kanca-kanca CFC Pak Kasmani rawuh wonten lokasi menika. Oh, nggih, sugeng Mas dalu. ya bitingan barang yodo rawuh. Sugeng dalu, Bapak. Baik, kok Pak Eko Pak juragane Eko. Gasibu dan Juglu. Oh, Wow. sembah nuwun Pak Eko, Mas sale Jemblok rawuh. Community ya. Mas Jemblok ST. Jemblok. ST. Oh, nggih. Nglet dibawani ya, Dek ya. Nggih. Gandeng baik kan tenang. Pripun, Pak? Bati. Kulaane piro adole piro ra kowe esuk lah Ji. Wis bathi sik iku lho. Nggih. Pak Wanto saking Kudus nggih rawuh Jo nyusul. Nggih, ta? Wes sembah nuwun Pak Wanto. Oh, nggih. Disupiri dhewe niki. Nggih. Asmarandana Nduk. Nadian wujud temong peksi. Etok-etok ya Jo, etok-etok iki lintang ya pacarmu lah etok-etoke. Nah, ngono lho. Mas yo Kacek adoh, kacek adoh ngono lho, Mas. Kacek adoh dadi pacare gak apa-apa ya. Pokok duit akeh lah ya. Ora. Lah iki ya ambek mboke oke nah anake. Loh. Lah seduluran ki nek ya ora milih-milih to. Oh, ngono. Bayo. Piye, Iki Jo? nek cara gedang Galdawa iki gedang Pripun? Gedang napa? Ayo, gedang apa? gedang raja asu. Kok astu ta, Mas? Lha iku nek digodhog nduk sak kulite krenyah-krenyah enak lho tenan kuwi. Dadi awakmu ki halus. Ndi putu wedok loro kok beda-beda. Sijine sapa sijine? Awakmu kan ya ndek dulur wedok siji. Awakmu seneng nyindam sing siji ning karaoke nan. Lebih sinau nyinden. Oh, ngaten. Terus ya, Dek. Padhe jenengan lek mesem kok sing maju loro to. Apa wi? Kok sing maju loro piye to? Untune niku lho unik. Kuwi ora unik. Jan kula ulap lho Pak De lek ngano meningali Pak De Jolang. Kowe arep muni merongos no unik barang. Kok ana untuk unik. Ya merongos kuwi kok ya, Jo. Lah ya ta. Age iki tak andani. Wong roh untuku kok ngantek ulap. Loh, aku ki salfok lho Mas. Enak-enak nyanyi nembang. Terus? Dirayu jenengan. Jenengan mesem kok gak yo kaget aku. Lah kok iso rasa kaget. Ning kuwi ngilmune akeh Nduk Lintang. Sesuk nek pas longgar Nggih. telepon Om Jolang. Nggih, Oh, pripun? ya takon. Ah, iya. Penguasaan panggung, Nggih. carane ngomong ning panggung. Siap. Supaya suasana iki. Kuwi gurune kuwi muridé pirang-pirang kuwi. Murid Mergo Mas Jolang iki buka kursus sinden. Oh. Kuwi Ya, dina apa aja buka kursusmu? nika bukae nika seminggu full tapi sing istimewa niku bab bukae niku mau jam 8 isuk Pak. Weh, jam 8 esuk nganti. Jam setengah 9. Lho, kok sediluk men. Loh, kok Setengah 9 sediluk men? bengi. Oh, tak. Bengine keri. Heeh, terus ki Nduk Lintang.
Dirayu Jo, dirayu Jane Jo. kok obah-obah. Jenenge wong sayang ki lak ya ora trima ning ati. Awak sikil melu keder kabeh. Embel. Tenan lagi iki lho nduk aku melu cakrane rati ya gandengan mbek sinden ayu gek iki. Biasane matek uripe karo tewel ae. Nyepelekke tewel. Nah. Kowe sing mau arani tewel sapa? Lah ya. Sing mau arani Sapa, tewel Mas? sapa? Ora ding. Kowe arep ndumuk Mbak Eni ngono to? Nah. Anu Ayo Wel, ngadeg Wel. Ayo Mbak. Ayo, monggo. Ngadeg Mbak Eni. Oh, nyepelekke ngono lho. ayo nduk ketoke ning kene sing ora setuju akeh do rontok rono. Terus Ayo milih sing napa sing wis pokoke engko gampang nek masalah iki. ginuk-ginuk. Halus, ayo nduk. Alus manis termerak ati Wis to, engko tak imbuhi 50. piye to iki Tur meraati terus karo Mbak Eni. dalang Piye coba kaya ngono iki jolang coba. Piye? Biasane karo sampean sayang sayang. Bareng lintang air terus sampean kaya-kaya disepelekke dianggap tewel. lah tumbak cucukan momong. Kene karo Mbah, Nduk. Mbok kira aku budek ngono. Mbok kira aku budek. Syukur. Aku ning ngisore kok iso malah Momong. Mamang piye? Ngene Oh ndek iki ya bobok bareng ngono saiki sia-sia karo aku. Lho ngono Jo. wong akeh lho aja Lho Wong akeh. ngene kene. bubuk Lah bareng. iki ana wong akeh ngenyek-nyek aku tewel. Wong bar bubuk bareng. Ayo. Bubuk bareng Pak Igit. Weh. Ono wong akeh lho. Bubuk bareng wong nggone dhewe-dhewe. Kok dhewe-dhewe? Lah kono ning kamar aku dimbarno ning sumur. Joyo. Tapi rak yo bareng to. Lah bareng kok, tapi yo kudune Ning kok yo aja ngono kuwi lho Mas, Dek wingi lho janjimu piye? Arep sehidup semati karo aku. lah iki mau kok Oh, yo arep wis- sehidup wis- semati iki lho. mau lho wis ngerangkul-ngerangkul aku karo iya sehidup semati kan biyen. Saiki yo mati yo dhewe ngono. piye? Piye? Maksude iki sehidup semati ngono lho. Ya aku mbok mati dhewe. Ora. Engko nek mati bareng sing ngopeni lho kangelan. Yo ganti-ganti kowe gandrung Mbak Eni sing nembang. Oh, nggih. Mbak Eni. Ora ngilo iku lho kok kaya putumu dhewe kok. Iya, ya wong kandhani momong ki yo tuwek muring-muringan ae. Wah, piye to kuwi Syukur. syukur Iki Yo. mbok kenekno licet ade. Kok meperelmen nggonmu kok. Kok gampang cuwil. Apa wong katut sak jari kowe nak kenekno kok lho kaya. Ya wis manut karo Mbak Eni sik. Oh, alah kok. Iya. Perasaanmu lho mbok ngendi to? Iya. Oh wedok sia-sia. Yo nangis yo Mas. Mangsane atiku gak loro lho padha-padha. Ati iki ning kene. Nah, Ati iki ning iku dhuwur. senengane japrek iku. Ayo Mbak Eni. Wis wenggon kula. Kok kaya kirik kaya gila-gila Mbak Eni. Biasa wae lek nemu nyuara iki. Iki biasa. Ora usah mbok ajak-ajakno lambene. Nembang ki sing apik. Kudu nyokat ae. Ya. niku ancen gawane pabrik lho Mbak ini. Makane mboten saged di Lah, sumpah aku cara gak merongos ganteng lho. Nah wis ngono ae Mas ya. Iya. Lek sampean ngono iku wetok pasuryane itu kemana-mana ngono Lah, Mas. ulap ya Branduk. Aku tak nembang awakmu berdoa ya. Oh gitu. Berdoa piye? Berdoa piye? supaya ki kondang turu. Lah nek aku wis turu terus piye? Ya bareng. Arep nyopo? Ora apa-apa. Arep ngapa? Nyetel TV. Arep karaokean Mbak jarene Iya. mau Mbak. Wah, walah. Ngopo Jo? Apa?
Kok wak ngapa lho? Iki lho. Susu kok papat. Susu papat Lagi mbahmu kono. guri. Iki punuk. Tutu susu. Wo, alah dak layak sewengi aku ora ono-onokane jebule karo punuk. Besok. Lho sampean kuwi kok. Karo mendem. Kok alus ora nyenggal apa? Piye Jok nek. Kok alah tak goleki kok blas aku niku. Kleru geger. Mulane kuwi nek arep bubuk bareng iki kudune ora usah nganggo mendem. Nah, Aku dhewe gu menuntung ngene kok gak candak. Jebule Kowe muni ngono sing nyaron narki karo mantuk-mantuk. Oh, ngono tak diteni. Pengen lho Mas, lho Mas. kandhane kaya aja rungokno ya, Nduk ya. Terus ya. Nggon kula Dipangkono. Pangku. Sabar nggih, Nduk. Nah, aku piye? Wis iki kok tak awakmu sabar iki kok tak patenane. Arep mbok pateni. Tak pateni susahmu ben Oh. beres. Aku kesepian lho ning kene, Santai, Mas. santai. Kentenan, Nduk, kentenan. Iso apa ora kok. Iya. Alah. Hati-hati lho, Suwen. Mas. Wi lara tenan wi mbak ini mau ngono iki. Ngawur. Gini kok. Iya ya bener matus ngopo, Mas? Sapa sing ngentut? Ora ngentut kok, Nduk. Napa, Mas? Endase kelungguhan. Penak. Karo mbak ini karo nembang-nembang. Goleki. Walah, mesra ngono, Mbak. Si poda. Kok yut-yut ngono? Kok yut-yut ngono? Senar. Lungguhmu sing anteng kok nek aku kapialonen lho. Apa? Kapialunen kok aku. Tapi alunen ya apa? Ya mentah ora manteng ora. Penak, Mas. Tak ngene. Ngene Ane piye? Aku tau ngene glundung kok. Lah ya mulane ngadeg sik dengkulku mlebu lho. Kok iso dhuwur men. Udah mlebu kebayak lho Pak. Genti nduk lintang. Lah iki lho saweger. Maksude Kurang seger piye aku? Lho, mbak ini ya seger Kaya loh. ngene iki kurang seger loh. Lho, Kaya mlaku. ngene iki kurang seger. Kaya ngene iki kurang seger. seger. Kurang seger piye? du. Tapi aku sing luwih enom ya, Mas ya. Iya, Mas yo mati kecipir yo tetep milih sing ngene iki to, Nduk. Ngene iki nek cita-cita isih dawa. Anu jek rontok rono lah, sumpek ora karuan panggune. Banget. Kowe nganyel niku. Ora ngono iki lho, Ndoli. Kok karo pasangane kok sumpeke ra karuan. Iki lho kok yo gelem karo ngene iki lho. Iki lho sing nom-nom akeh kok iso milih sing kaya. Lah jane aku ya kepeksa ya. Ah ngene iki sing genah warisane Dolongkas Didum kok. Lho, duwe warisan sampean. Iki piye kowe iki ya? Warisanmu apa? Ora apa-apa. Kok andik rone panggunge suwes ora karuan. Nano. Iba bunga henga tiku. Sita apa ora to jane? Iki asamu ra ngene lho rasane koyo res-resen. Tak-tuk. Nyanding. Mas, sita apa ora? Lah piye nduk disondoli kok nguri kok. Terus kan nembang itu. Nyanding bisa dadi tak kira pengen itu loh masalah mau Mas. Wong tombak ilate ndak to. Buke nggih kepengen nggih. Kepengen duduli nggih. Nun sewu nek kepengen nuthuk mangga lho. Dek buke iki ya lah. Tambah Kudang kuning karya Pak Darno Ngawi digarap tayub cara wetan jone daerah kene Galdowo iki mesti tayupe cara Tuban. Sering mriki. Wis suwe ora ngrungokke tayub Tuban. Nggih. Biasane iki gerobokan.
Tumpukan terus. Nek Pun teng setahun nggih. Nggih, wis suwi. diulang tahun nih. Nanti Rono suweseke mbah panggunge. Ya, rada rene, Mas. Podang kuning. Coba Mbak Eni. Ini cara sindir kene. Halo, kaya barsih ngene. Podang kuning gubuk asmara. Ngono coba. Yo sing apik angger ora Eni. Di sini-sini wong akeh. Halo. Oh, iya. Apik. Halo. Alah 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 alah. Jan kemuayo ya, Mas ya. Yo narat dandan weli lho. Aja ngono to, Mas. Jujur no. Ora maksude Aku nek ora dandan weli, tapi nek dandan manis to. Kinyis ya, Mas. Lah nek julang piye Mbak Eni? Ora macak weli, kene. macak yo weli. Tapi dalu niki sip. Tak lem. Apanya Lemar. Riasane lho nduk sawangan delok. Tambah apa to iki jane? Kok yo ngekrek ngene wedake Iki ngono? gak ngekres, iki trae kreasi, riasan kreasi baru ngene iki. Piye to riasan-riasan? Riasane pipine diwiru. Oh, diwiru. Alise. Nek wong loro mripate do ora awas ini. Lah piye? Iki ora perkara diwiru. Lah piye? Rai tuwek. Kok tuwek? Oh, dadi ngluntung to. Ngluntung apa lho? Anten awakmu saiki sik enom ra kemayu. Lah. Lah ya mumpung masih muda ngono. Umur 120 lho peok-peok. Kok tuwek men. Ku utuk ape ning kiwan urung teko kiwan ku wis nelesi jogan lho iku. Baiso. Mbak Eni yo, somben moro Kaliombo nak sigit. Loh, Mbak Eni, nggih, badhe tidak putih Mbak Eni, badhe nyekar julang. Kanca kula lawas nika ngono aja. Sing takok iku mau ya isih ya berarti ya. Iya isih ngono. Gene awang sulane isih teteh ngono. Badhe tidak pundi Mbak Eni, aku muni ngono. Mbak Eni badhe nyekar julang Pak iki. Hati-hati soalnya nggone rontok jero nek kejlungup engko malah awor. Urukan masa awor. Lah piye yo. Ayo Mbak Eni, halo podang kuning gubuk asmara. Halo. Podang kuning gubuk asmara. Buka bonang Mas Sigit. Gunang. Mbak Eni Wulandari Amiwiti